Halo, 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 halo. Wes ben kene wae sik ditinggal ning kene. Ada panggilan masuk. Kenapa, Pak? Besok balapan karo Rosi. Apa budal mancing ya? Ya tak mulai. Tadi sepurane jol ya, Teh. Pendi. Iki iku aku kon mulai bapak dikek jare ana urusan penting. Kowe golek kanca sapa ngono lho jak mancing dikek yo. Yo, mulai dikek yo. Tadi. Cantik bos. Telepon bapak emisan. Yo jas nek ora nek ngono ki kurang seru jas kono Bang. Nek ana wong ngene barat. Kan. Iki berala. Aku gak nyopet besi kilo. Nyopet besi kilo. Jauh kurene. Oh, pedangku iki pedangku. Momo. Gak. No, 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 no. Yo jas. Jontong kan. Weh. Ini apa mau sepi? Antuk menawa sing ayu ayo luwung no jak metu anggere malam minggu. Ayo ngono. Insyaallah. Telepon jontong ya. Biasanya jontong iso ngerti bahasane wong Tes. Bojol telepon apa iki? Angkate dhisik. Halo, posisi di mana? aku di omahe. Merapat. Lah posisimu ndok ndi iki? Aku cegat wong gending, Ji. Oh, yo wis aku OTW. Durung ya. Yo. Oke, siap. Dal. Mak aku mangkat ya, Mak ya. Ini, Man. Udah selamat, pulang selamat. Dewe. Weh. Piye. Sik lah. Kenapa? Apes jenenge. Pasti neng. Mau apes, tiba eh. main bam yo. Saiki nek tiba neh. Cek cegat wong beto. Yes. Yes sudah semua. Pedangku nek jaluk ora oleh. Ora oleh. Kan sing mudeng bahasa wong kan kowe. Aimu cok. Aku nasi kena. Ora wis bae. Jajal ayon. Jajal yo. Yo jajal. Wis lah, gila. Wis tak jajale. Mati aku. Apa lho? Awas minggir ketabrak kowe, minggir. Mangan ilmu. Ombe. Apa ini di? Kalau ini Wis pokoke orang melo.
kawan. Iki melok aja Jawa ya. Ya iki solusine piye? Ya kan kosok solusi. Solusinya iki gampang. Piye? Pasrah nang aku. Oh iya. Topik Joy, top. Santai wae. Kayakno apik. Iki demi keamanan, kita jaga jarak. Kowe karo aku kan sepeda motor, jaga jarak aku gitu. Yo, nah iki ayo setang iki. Dengan ucapan bismillah, mari kita berangkat senang-senang. Valentino Rossi. Wah, nasinya ya Allah. Dingane panas, panas, panas sudah. Gaeng glimpung. Ombak gede. Wah, gede matamu. Masyaallah. Iki lak arek genane lho iki. Iki lak sing garap aku genane kae. Ya ora ngerti. Ora kono. Lu kayak kaya melok komplotan iki Jol saiki Jol. Oh iya aku mulai iki saiki. Iki bocah iki masa depane iku lho. Wis gak jelas. Bocah iki jingan. Aja anet iki. Jingan lho. Lho, lha iki sapa iki? Iki mau gendeng itu. Aduh. Wes ndi ngomong-ngomong. Ngene lho Kang, Mas ben aku memang mancing. Ya terus dicegat wong. Oh, terus katong iki. Iya. Terus bocah iki. Melok bocahe. Oh, Beda iki ngono nggih mang dicekeli. Dadi kowe saiki ape mancing? Ngene aku melok pisan. Wis ayo timbang ngono yo. Wis awak dhewe damai wae. Jare ngarit le, Mang. Ya wis ngaret tinggal wis Tinggal wae? Wis nih. Piye, Los? Aku Los Gusti. Merdeka! Hore! Lah nek iki awan dhewe budal mancing. Ya. Lah terus iki piye iki? Keben kok saran saiki. Piye? Terus ngocang. Kene. Ojo ngono, tantang tangane wae. Wis iki roto. aku nak kendap piye engko? Ben mati ya wis. Wis. Iki piye? Iki ben apik. Iki piye? Wis, kowe nek kene wae ya. Kowe iki tunggoni. Pokoke engko nak sing merek sapa wae, tuk ndase. Cokot. Merdeka. Ayo tinggal budal ayo. Ngaleni ben ra ilang, biasane mlaku dhewe ngene iki ya. Tumpe mancing, Mbah. Mencong. Wes ayo. Bismillahirrahmanirrahim.
sadar moto mendolo. Hap. Siwer. Asik. Tong, jangan ngalamun ya, Tong. Ki mancing, Tong. Mancing iki. Tong. Ojo kakek ngalamun. Tujuane awak dhewe iku mancing. Syukur-syukur nek oleh iwak akeh dienggo lawo. Lho, pikiran nek oleh ya pikiran fresh seneng. Jadi mancing obat ampuh untuk ngilangi stres. Ngono lho, Bro. Jadi mancing ki ngilangi stres ya. Ya iso lho. Nah jalan cobaan kok nak kowe mari koma lak pikiran fresh. Oh ngono. Wes aku tak lanjut mancing Kang, Kang. Pak. Oh ya wis nek mancing iki nek kirane ngilangi stres, ya toh? Ya. Enteni kene sik. Lah kata Nadi, wes enteni kene sik. Oh ya wes enteni kene ya aja sesuai, Kak. Pintu kayak cak mancing yo. Hilang stresnya gitu kayak. Oh jong ini lho. Colo ya, cak terus. Ah, nah Mas, ayo lomba gede. Ayo. Gede ya. Anak emak sing gandeng dhewe sing gedhe dhewe. Bento tapi. Nyanyi Kang. Jangan sih. Yo artinya kayak Kawan madu. Pola-pola maneh. Pola-pola Terus kita urus gitu. Ora dulu karepmu. Nek mau. Wes lho. Iki kok goreng iki lho tujuan ngopo? Jarene kan mancing kan obat apa? Obat ampuh kan penghilang stres. Ngono lho Kang. Lan iki tak aku yo mesake berhubung iki iku meneng lho. Berhubung isih enom, gitu. Pengen waras ta marek iki kok mancing. Tapi yo gak ngono rek. Tapi caramu yo kleru, Tong. Kleru ya. Iki berarti ya obat ampuh ngilangi stres. Ora kok ngono. Maksudnya awak dhewe kan ning omah jenuh. Wis suwe gak kerja dadi ki mang tujuane beraktivitas. Lah iki yo ora kerja. Lah iki jenenge permanen iki ora stres mana iki stres permanen iki. Jenengmu sapa? Di sapa? Di Tiga Rapi, Wah, nemen aku tuh nemen iki. Loro. Nemen. Hancurnya harapanku. Aku ora peduli. Meneng iki. Kon niku ning kene iki wis kat mau sing gawe perkara. Ki mau wis ngalamun. Lah jarene kan mancing obat apa ngilangi stres lah. Gimana iki ben tak stres ben tak itu tak jak mancing ngono. Oh, berarti kowe iki salah pangerten. Ya Allah. Berarti nak ngono tong. Sing bento, sing gedeng. Iki ora iki. Kowe barang yo melok bento. Wong bento kok mbok jak mancing. Berarti Jon, sampean ambil kencang sih iki yo melok bento. Alasane apa? Alasane apa? Alasane kuwi ketone aku bento kok bukan kami. Berarti ora aku tak sing bento iki. Lah sapa? Ya iku. Kamerane iku. Bento. Iya yo, kok direwangi sampe nyemplung kali barang yo. Berarti yo
Dengan berarti ora kameramen tok. Apa nih? Sing delok yo, sing delok yo. Sing delok maksudnya iki ya sing delok bijaksana. Oh, berarti nganu yo, penonton ki bijaksana yo. Iya, roh wong beda ngono. Oh, Kok gelem nonton. Omah ape golek hiburan manane kene beda, Cok. Nyanyi Kang yo, nyanyi yo. Yo wis beda kenapa? Lho perkara ditinggal rapi. Ini ana bompet. Iso koyo kon iki. Aku bener aja cukup. Imang itu nang rene mancing ya. Cemplung ae Nah, ini buar terus. Rusi kono lho. Judek aku. Masak kok. Tuh. kowe dampun. Ini kene ngono ki ingi ngono. Boyo. Aku saras. Aku saras. Ayo, tadi.